sayyidina Muhammad. Bok
kita punika engkang dados juru lajengipun Raja Fir'aun ing setunggal wektu piyambakipun pinuju Mesir jumate putrinipun Raja Fir'aun lajeng julukati wau dawah mbok masukan dek bismillahi ta'isha Fir'aun kelawan ngebet asmanipun Allah cilaka Fir'aun putrinipun mirang sesebutan mbok masukan ngebet pangeran sarasen Fir'aun sak nalika mureng-mureng sarana tunggal makatan jebelan omonganmu masyuto menawa kowe ora gelem jebel tentu bakal tak aturakan bapak jawab ipon masyuto sak kersa kelantan sebutan kula punika panci sapun sak mesti ipon lajeng putri mau matur dhateng Rama ipun ingkang maksudipun yen mbak mbok masita mboten nganggep Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu wasami'ul basir. Shadaqallahu alazim amma ba'du. Hadirin sekalian pun hadratul muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama bapak kiai sumramba wonten ngersanipun para kiai kaliyan boten saged kula sebataken setunggal liwat setunggalipun amargi ibu-ibu sampun rindu kalian bapak kiai Yusra Mubarok. Nggih, nuwun sewu mboten ngirangi panghormatan saking para kiai ingkang boten saged kula sebataken asma setunggal-setunggalipun. Saestu panjenengan sedaya kula lenggo berkah doa saha ilmunipun. Warga masyarakat ingkang kula hormati langkung-langkung para wali santri saking Majelis Taklim Darul Husnah ingkang nglatraken matur nuwun RT 3 RW kali matur nuwun urunane. Nuwun sewu Isra kula mboten badhe ngumpetaken menika ingkang gadah damel RT 3 RW kali kabantu dening para dermawan ingkang kula hormati masyarakat hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kula aturaken matur nuwun ingkang tanpa upami langkung-langkung panjenenganipun para kiai ingkang mawi undangan mendadak menika sekonyong-konyong koder yai Yai Maskur, Yai Nasikin, Yai Haji Abdurrahman Ali, Yai Haji Abdurrahim Sudiono lan sapanunggalipun nyuwun pangapunten janipun mboten mawi undangan gandeng udan anak kula tak ken ngetik nuwun sewu dadah alhamdulillah panjenengan kersa rawuh. Dene ibu-ibu tanpa undangan matur nuwun rawuhipun langkung-langkung urunanipun mugi-mugi engkang urunan arupi bondo tenaga pikiran pikantuk keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala engkang dagang donga keparingan badhe kathah engkang petani mugo-mugo payune larang parine jagungi amin. Engkang wira swasta sedaya mugi-mugi usahanipun barokah amin. Matur nuwun saha matur nuwun. Udan-udan namung kepanggih tau godhog matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Kula sakderma ngecake menika gotong royongipun RT 2 RW RT 3 RW 2. Matur nuwun tak tepuk tangani piyambak saking RT 3 RW kali. Namung undangan kula sebar kathah yai wonten satus amargi jawah kathah piantun sepuh mboten wonten kalian dalan lunyu nyuwun pangapunten. Tapi Yai Yusra saestu kula tenggo ibu-ibu siap ngaos, bapak-bapak siap ngaos. Alhamdulillah matur nuwun.
mlebet kula ngeten nggih, Bunda. Nggih. Nuwun sewu, Pak Yon niku anutan ingkang mboten anutan kula sepisan malih matur nuwun. Muga-muga manfaat senajan sak kalimat beto oleh-oleh saking Bapak Kiai Yusra Mubarok. Menika toko Ansor dedengkote Ansor Kabupaten Kendal. Matur nuwun sak doaipun sak mangke Pak Yai saking kula hadan Allah wa iyyakum ajmain. Ibu-ibu ngantos kondur doa nggih Bu nggih. Nggih, taune godhog dinikmati, pupuk udan mesti nikmat. Nek udan kan enak kabeh. Nggih. Caune mangke kula joki tasih wonten. Matur nuwun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanahu wa ta'ala amin Allahumma amin Allahumma ya Rabbal ugi dumateng Bapak
Kepala Desa, Desa nomor ini Kali Randu. Bapak Mujikan apa? Bapak Mujikan, Sandani Bon, Kita Muliakan Itu Mateng, para Bapak, para Ibu Bunus Male, para Wali-Wali Santri, Majelis Taklim Darul Husna. Nggih. Darul Husna. Kang kita mulyakaken iki dumateng sinang-sinang, sinau-sinau sedaya. Kang kita dongaaken mugi-mugi dados putra-putri ingkang potensial. Ingkang anggadhi ilmu, ingkang manfaati dan mugi-mugi saged terus kadher ingkang sae ngrasaken perjuangan wonten ing desa Kali Randu. Gedwe menika amin Allahumma ya rabbal alamin. Perkara dipikirku ya ana awake dhewe saniki iso bingah mergo kita tasih nglampahi napa-napa ingkang dipun ajaraken dening para sepuh kita. Lah kira-kira sampeyan anak-anakku do bener apa ora arep PR sebagai PR iki. Mungkin tiang-tiang sepan dosa itu bunga persiklaan mereka mergo tiap dino tiap waktu didengarkan putra-putra ini dan sedoyo ini dan sebenarnya kita sedo kira-kira ya anak-anak itu dungo pora ini ku perlu kita pikir ke mana oke aja mendingan tenang orang apa-apa agar ngaji dengan ibu kuliah lah kok lah masih do bener dari mesti pak dari mesti kok ngoten lah kok kakak campur doa ini mulai ngarep-ngarep kita ahlil barang kok gimana do mondok do sekolah dulur-dulur tekan ing omah ku yo nyalah-nyalah kiye kuno pirang-pirang kok. Azan ono speaker di kon ngatur volume ning iki bengak-bengok duan. Nyalah kate pirang bener. Yang rame-rame ning sini iki. Dari Menteri Agama niku ora ngenake speaker apa? Ora ngenake speaker. Niku asline iki ngenake mawon ki di dipotong karo si Kairmen Raisurya kae. Nggih sih. Dadi asline iki mboten ngoten kon ngatur volumene mergo ning nggon Jawa niku terutama ning daerah dari Jawa Tengah niku per RT kadang lahir loro batang kok, Pak. Nggih mboten? Nggih. Pokoke bengok, kono bengok, bingung akhire wonge ngelusan turu. Lah piye? Melapin ada kelebaran RT lagi loro ngerti nih Imam Kono kan nyong neng Kono ngerti nih Imam Kono nyong neng Kono jendah neng ngomah nonton Andi gitu semana kaya kira anaknya wis temu rok bunga tapi kenane di reko-reko karo si Erpan Slamet Andi kaya nanti kira nanti nonton pak nanti nonton yuk nanti nonton yuk sok nonton barang yuk aja tengah oh nonton nek kula barangnya nonton iki basane cepire ngrepate jomblo berarti tiliki kowe kemangi tiliki ben ngerti urip ora dekem nang omah malah dikabar biasane wis tukang dekem nang omah kuwi ora ngerti perkembangan biasane iki rada alok atine biasane nggih ngelo niki soal adzan iki kita sikapir yen mboten berarti kok Gus Yakut niku ngaromke to melarang adzan ngam steket iki mboten. Tapi volumene dia nanti volume nggih. Volume niku yo volume buku dipelem Pak. Volume. Kuwi kese dhe muter-muter niku kaya pentil pelem. Lah kuwi jenenge volume. Diatur tujuane napa men mboten ganggu tiang-tiang sekitar sekitar orang betul begian, apa adzan ono? Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Kok mboten sih? Ini adzan yang pergi biasanya orang langsung bengok sih pak. Biasanya kan subhanallah, lihat, gimana? Kuda kita pernah nongwi. Anak-anak itu yang kita, itu nih pak. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima niku sing wonten. Para subhanallah alhamdulillah wa boten wonten Pak. Boten wonten. Lah nang apa Kiai Jawa terutama Kiai Jawa kok mari wonten tujuane tangga masjid tangga langgar men kupinge ora keget. Ngopo langsung kotor lho. Lah wae tangga masjid tangga bapak tangga langgar bengok cangkeme sapa sih kae ngono.
Nggih mboten. Iki kiai kuno kuwi sejak sana mboten ngatur tujuan napa? Tangga masjid, tangga langgar men mboten terganggu. Paham nggih? Menoh, berkali kok jadi mboten barang. Biyen nggih durung ana langgar. Kula iki wetenge gedhe. Kowe tak akoni, nek kula wae sing ganteng ha. Tak akoni. Tapi wetenge kula gentong blok-blok apa. Kuwi kula wae mangkat ku kasih kula mung tilem. Yo dibek karo komandan basere niko. Mangkat mboten raup mentak telami tok wae. Kelaran sabun, kelaran mboten sabunan. Iki Pak Melondro tak aku kok. Yo rusak rapan barang. Nggih, ibu kok sanane lho. Mulane wong adil lho rasane jar kaya digandhuli kae kok, Pak. Pas mau bengi-bengi kok. Nggih. Ngedeki apa ya.